pos. Dicepaki slurutan lumur tok. Iya sini terang tinggi galongan. Kene bos niku ndi? Oke, bos. Ora sampe bos. Saya mas ngatur mas. Mas, saya ngatur. Tenang dulu. Jangan ngomong. Ini masak kaki lo penak orang ini kabel. Pak Mas kurang panen Pak Mas ini ada sanjare. Enggak ada dongan pekok yang ini gitu. Muni lho. Wong kowe ya nilih arek. Santai ae. Ora tanggapan Harimau Tenggara. Asli desa, asli tanah kelahiran dari Mlara.
hujan, jobo hujan, ini bakul pentol wira-wiri tok. Kuning karo bakul es. Penontonnya tetep banget. Wo, serangan aja kok omongne yo nyapo nek tontonan ngene iki guyon rukune luar biasa, antusiasnya luar biasa. Matur suwun Pak Masyarakat sitok sing nyapo, kae nyapo madhep kulon kae. Nguyuh. Masyarakat Sarangan matur suwun. Serangan. Serangan yo matur suwun kabeh. Dalam acara Hari Sunatan Mas Rafiq. Hari sunatan Mas Rafiq. Hari pernikahan. Sunat kowe. Aku nek kene isin, Gus. Lah nyapa Mantene karo ganonge bintang tamune kalah ganteng aku. Ganti dhuwur putih kaya ngono. Ning mau disipingkul ngene. Ya, Mas Rafiq gede dhuwur karo Mbak Laili. Ya, coba jenenge Mbak Laili. Laili deh. Laila. Weh, tenang. Meriah sekali. Luar biasa. Dayoe saka Jakarta ya enek. Direwangi mulih. Nang hibur masyarakat Serangan. Tumplek-blek ning kono ya medeni Gus. Ora apa-apa. Nyapa? Loh, dhewe iki yo kudune totalitas yo. Nek enek ngono kuwi aja tok sisi. Ora di sisi piye to? Yo bablasan. Oh iya. Piye? Sing penting masyarakat kene iki terhibur. Dicepane jatil bintang-bintange. Wah, reok. Wah, komplit nek piro iki? Malah akeh ya. Piro Mas datane jatil? Piro Mas? Jatile datane nek 30, Bos. Oh, ben bosok. Piye? Selikur. Lho, sing pitu wong pawon urung dipacak. Wong pawon yo aja tok kene. Tanpa wong pawon awake dhewe sing ngedakne sing gawe soto ra enak. Ya, iki kok jatile kabeh digelakne. Pokoke wong pawon ya digelakne. Semangat. Yo, Mas yo wedi. Mas Saliman sih. Ada Mbak Saliman. Ya. Satu. Ya. Saliman, ya. Aku Saliman. Awakmu tilik enteng satu dhuwur ngisor dhuwur oke sikil dhuwur oke sing tuwek-tuwek ya ora kalah minimal 3 jam oke yo Lah kowe sing tak tekel sikilmu lho. Lah kowe kok nyekel burung. Makane omongan cah cilik anak bahasane. iki bocah gregetne Gus senengane bengi kegiatannya mulut manuk Lah iya. Ini ngono ya. nyapa Demok iki tak lasne urung mari ya. weh Urung mari tak lasne.
Iku tak cepaki. Cilik kan gak apa-apa lho sumur. Lah anak wis tak gede kan ora sopan. Jawa ora sopan barang bisa. Mengko tak cepaki. Kudune tak gede sing ketene iso ora. Nek iso. Apa le? Mumet le. Baterai entek. Mangga sing badhe ngersakne 3.000 sak kandhange bisa hubungi saya. Wong areng ngabisin tuwek.
umpama aku koyo Berpindah saja. Hari ini wer saya ketahui. itu mau bilang rata tolong Satu nih. Wer saya ketahui. Kukur. Wer dalane kukur. kondang Satu orang yo. Setore ini mah dan satu wer saya ketahui. Wer Kayak boleh itu bos. awal dhewe dihapus ya guys. Iki wer kowe ngurung iki wer gak mau ya kakek makan mau kerja lele apa delok ya iki wer tenanan mesti jos oleh tenanan wer 2000 wer yo Ayo Yos. yo tabuhan mas Iki janji nyapa to Yos terus suwi. Jataku lho Yos. Ora Inalah saudiri. Lah. Kowe rono to? Wis tak jumuk to? Lah enek turane kok. Enek turane berarti tak jumuk. Enek turane kok. Terima kasih Pak Umar. Mantane wis. Aku mantane wis. Kamu matane wis. Wis. Kowe Mas, mantan bisa bentek. Tek jare Bos. Tek. Bagian kurang betul. Telas. Alhamdulillah. Apa? Apa? Lah, wis repot-repot Mas. Nggih. Saya setuju. Niki mau nyaman badan Mas. Nggih. Oke, jenengan masak wis. Jenengan sakane taruh aku diku-diku. Terus Bos Adam Jakarta. Patang 25 tahun di Jakarta. Arep nyawar Bos Adam. Jumuan Bos. Satu sing. Iya. Apa aku? Mas Rais. Ribut. Lah, aku nyelok ta. Bos Adam ya, Bos Adam Jakarta. Yo. Jadi kleru. Bos Adam moro. Mas, Nyapa rasa musuhe? Lah ora. Bagiane tak gedhi. Dorong kono. mentolo aku nang ini. Monggo sing Weh, bagian. aduh. Ngacamu bukan kok ngetok. Mentok kok ngene kok. Wah ora. Aku rada arep kok iki. Bos Adam ngono, Bos.
Ngawena 10.000 ya. Kan ape-ape. Hah? Bos. Bos. Ini dadakan toh, Mas? Lah ning kono kok wesan kok. Coba lagi.